Allahumma aikid qulubal ulama wal muslimin min naumi ghaflatihimul amiki wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahli jam'iyatana Nahdlatul Ulama hayatan thayyibah ila yaumil qiyamah bi barakati falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batilin wa dhalimin wa fahishi wa su' la'allahum yattaqun. Amma ba'du. Para kiai, para alim, para pingsubuh ingkang kawula mulyakaken, khususipun segenap pengurus penggerak anggota Majelis Taklim Al-Ikhlas Dusun Bulurejo, Dusun Mangu, Bulurejo, Buyangan, Desa Kapi. Ingkang kawula mulyakaken segenap pengurus takmir Masjid Baitur Rahman, Baitur Rahman, lan sedaya pengurus NU ingkang rawuh wonten menika lan para jamaah sedaya hadirin hadirat, adik-adik jamiah sholawat Bahrus Syafaah sedaya ingkang kawula mulyakaken. Para bapak ibu ingkang kawula mulyakaken, salah setunggalipun cara berdoa niku enten namine tawasul. Tawasul niku artinya berperantara, memohon kepada Allah agar terkabulnya hajat dengan perantara. Perantara itu atau disebut wasilah. Yang dinamakan wasilah atau perantara di sini ya, anggen kita bertawasul itu jangan dibayangkan perantara antar orang dengan orang, itu betul-betul maksudnya. Tapi perantara di sini adalah sebagai salah satu cara kita berdoa, atau dalam bahasa lain tasabbub, mencari sebab. Mencari sebab niku ana loro. Tasabbub sing bersifat adi, bersifat adah kebiasaan sehari-hari. Sing nomor loro tasabbub golek sebab, gawe sebab sing bersifat syar'i, sing disebut tawasul. Tasabbub sing bersifat adah niku kados umpamane jenengan sakit golek sebab amrih waras ten dokter, napa ten ngene apotik, napa ten ngene sinten mawon usaha ben waras. Niku nggih golek sebab. Niku nggih berwasilah, bertawasul. Kita ben iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, golek sebab rupa nyambut gawe. Niku nggih termasuk sebab. Napa Gusti Allah niku gak iso muridne wong langsung ya iso. Tapi Gusti Allah netepne sunatullah sing diberlakukan teng manungsa kudu melalui sebab ngoten. Mangke nek swarga wis boten enten sebab. Langsung diparingi Gusti Allah. Kita pengen duwe ilmu kudu tasabbub, golek sebab. Inggih menika belajar nekani majelis taklim ngeten. Niku namine tasabbub secara adah. Adah niku kebiasaan kehidupan tenggene manungsa sehari-hari. Niku mesti terjadi. Sing kedua niku tasabbub syar'i. Tasabbub syar'i niki tasabbub golek sebab ben hasil hajate secara syar'i.
utawa sing disebut tawasul. Niki bentuk prakteknya pripun? Doa utawa harapan utawa pengharapan kita, panyuwunan kita dhateng Gusti Allah. Tawasul niku ana loro. Tawasul bil a'malis sholihat, tawasul dengan amal soleh. Sing kedua tawasul bidawatil fadilah atau bidawatil fadilah, dengan orang-orang tertentu sing duweni kautamaan mungguhe Gusti Allah utawa sesuatu tertentu sing diparingi keutamaan dening Allah. Tawasul dengan amal soleh niki enten dalile wonten riwayat Imam Bukhari, enten hadis panjang. Hadis niku menceritakan enten wong telu niku terjebak ten jero gua, ngiyup udan, akhirnya pintu gua niku tertutup batu besar, sing gak mungkin secara tenagane wong niku geser. Akhirnya yang tiga niku wong ndonga dengan menyebutkan amal soleh yang pernah mereka lakukan satu persatu. Digawe sarana ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah. Fatawassala ahaduhum ila Allahi bibirrihi liwalidayhi. Orang sing pertama ndonga dhateng Gusti Allah kanthi tawasul wasilah napa? Kebagusane marang wong tuane lho. Ya Allah, kula niki sampun nglampahi birrul walidain, nglampahi bekti dhateng tiyang sepah kula. Ya Allah, kanthi lampah sae ingkang sampun kula lampahi menika, kula nyuwun jenengan buka watu sing nutupi guwa iki. Akhire kuasane Gusti Allah sepertiga batu geser. Niki tawasul dengan amal soleh. Wa tawassala fani sing wong nomor loro tawasul bibti'atihi anil fahisyati ba'da tamakkunihi min asbabiha. Sing wong kedua tawasul dengan sikape oleh ngedowi saking perbuatan dosa gede, padahal dia pengen ngelakoni, wis untuk kesempatan tapi menghindar, ngedowi langsung. Sikape dia ngedowi dosa gede sing jane ket sak durung-durunge niku pengen, akhirnya gak sido ngelakoni dosa niku wae. Niki damel tawasul. Ya Allah, kula riyen niku nate pengen nglampahi perbuatan dosa niki. Wis untuk kesempatan tapi kula urung nih, kula batal nih, kula mboten sido krana wedi dhateng panjenengan ya Allah. Ya Allah, kanthi amal sae ingkang kula lampahi niki jenengan buka watu gede sing nutupi guwa niki. Akhire sepertiga kegeser malih. Wa tawassala salisu sing nomor telu sing wong ketiga tawasul bi amanatihi wa hibbihi limali ghairihi wa adaihi lahu kamilan. Sing wong nomor telu tawasul kanthi oleh amanahe, sikap amanah sing dipun lampahi lan oleh ngeksone piyambake dhateng bondo sing dititipne piyambake. Ya Allah, kula dititipi bondo kuwatah. Bondo niki kula jaga, kula reksa, amanahe kula lampahi. Bondo niki tasih utuh. Kula kembalikan tenggene sing gadah niku dalam keadaan utuh. Ya Allah, kanthi amal sae ingkang kula lampahi menika panjenengan buka watu sing nutupi guwa niki.
akhirnya sepertiga ketika akhirnya malah saged damel medal. Niki jenenge tawasul dengan amal soleh. Tawasul dengan amal soleh niki pun kita lampahi saja. Mamane jenengan nginfakne harta demi masjid demi ya Allah kanthi sedekah kula niki kula nyuwun jenengan slametaken kula sak keluarga kula nggih oleh diniyati ngoten niku. Niku jenenge tawasul dengan amal saleh. Utawa ya Allah kanthi sedekah kula niki kula nyuwun jenengan paringi slamet leluhur kula ingkang sampun sumare wonten alam barzah lan kula hadiahaken ganjarane dhateng para leluhur kula niki nggih saged. Niku malah tawasul dengan amal soleh damel ndongane leluhure sekaligus menyiapkan pahala sedekah damel leluhure niku nggih saged. Utawa jenengan damel sedekah berupa makanan minuman sing biasa disebut slametan. Niku hakikate tawasul dengan amal soleh rupa sedekah makanan minuman utawa dalam bentuk-bentuk lain. Makanya disebut slametan. Slametan itu kan hakikate kita nglampahi napa sedekah rupa panganan makanan minuman terus dengan harapan supaya diparingi selamat. Lah kok makanan minuman misalkan ya. Apa gak iso amal baik lain ya saged ya. Dirupani apa mawon saged ya. Kebaikan apa mawon saged. Niku namung salah satu bentuk mawon sing biasa gampang dilampahi. Niku nggih termasuk tawasul dengan amal soleh. Maca selawat niku nggih tawasul dengan amal soleh. Kata Kanjeng Nabi pun jamin nggih, man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu biha alaihi asyra. Sapa wonge sing maca selawat maring ingsun. Selawat itu kan artinya ya Allah berilah rahmat kepada Nabi Muhammad. Maknanya kan apa? Nabi Muhammad itu boten butuh dongane awake dhewe. Mung sing butuh niku awake dhewe tapi liwat maos selawat, liwat Kanjeng Nabi sekaligus. Sapa wae sing maca selawat maring ingsun pisan, Gusti Allah bakal paring rahmat nang wong iku mang 10 kali lipat. Dan iki termasuk tawasul dengan amal soleh sekaligus tawasul dengan zawat fadilah. Wong-wong sing utama termasuk Nabi Muhammad. Dalam kehidupan sehari-hari jelas kita lampahi. Jadi saya sangat makanya dalam bentuk nopo mawon nggih tawasul dengan amal soleh niki kedah kita lampahi. Niku sebagai salah satu cara kita nyuwun dhateng Gusti Allah. Terus yang kedua itu tawasul dengan zawat fadilah. Dengan hal-hal utawa tiang-tiang sing utama. Termasuk para nabi, para wali. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken kalian Imam At-Tirmidzi, so dipun riwayataken kalian Imam Hakim lan lintu-lintunipun hadis menika sahih. An Utsman bin Hunayf saking Utsman bin Hunayf radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingsun mirengaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ja'ahu rajulun dharirun. Wekdal niku Kanjeng Nabi kagungan tamu tiyang sing mripatipun utama mboten saged ningali. Fasyaka ilaihi dhahaba basari. Tiyang kala wau wadul sambat dhateng Kanjeng Nabi terkait kalih kehilangan pandangan mripatipun. Faqala ya Rasulullah, tiyang kala wau matur ya Rasulullah,
laisa liqaidun. Kula niki mboten gadah tiyang sing saged nuntun melampah kula. Kondisi kula niki mboten saged ningali. Waqat syaqqa alaiha. Syaqqa alaiha. Waqat syaqqa alaiha. Lan kondisi niki berat kangge kula. Nemen abote Kanjeng Nabi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mongko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Itil midota." Pun sakniki jenengan tindak dateng panggonan wudu, fatawaddo panjenengan wudu, summa sholli rakaataini, mari ngoten jenengan langsung salat kalih rakaat. Summa kul, terus jenengan donga. Dongane Allahumma inni as'aluka, ya Allah, saya memohon kepadamu, sesungguhnya saya memohon kepadamu. Wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin, saya menghadapmu ya Allah dengan perantara nabimu yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyyir rahmah, nabi pembawa rahmat. Ya Muhammad, Muhammad, wahai Muhammad, ini atawajjahu bika ila rabbika, sesungguhnya aku menghadap kepada Tuhanmu dengan perantara engkau. Fayujli li an basori, semoga Allah menyembuhkan sakit mataku. Allahumma syafi'hu fiyya, ya Allah, berilah syafaat untuk Nabi Muhammad, berilah syafaat bagi Nabi Muhammad untukku. Wa syafi'ni fi nafsi, dan tolonglah aku untuk diriku. Qala Utsman bin Hunayf, saksi ini pun saksi peristiwa ini. Wallahi, mongko demi Allah, mata farokna ora pisan sapa kita, wala tola binal hadis, durung suwi anggen kita ngobrol-ngobrol, hatta dakhalar rajulu, sehingga wong lanang niku wau mlebet malih teng ngene ruangan sowan, wa ka'annahu lam yakun biturun, seakan-akan boten nate sakit blas sakderenge wis waras. Niku tawasul. Niku salah satu bentuk tawasul. Lah, donga tawasul niki ugi tetep dilampahi baik ketika Kanjeng Nabi tasih sugeng maupun Kanjeng Nabi sampun sedo. Nalikane Kanjeng Nabi sampun sedo nggih wonten peristiwa malih. Waktu niku zaman Khalifah Utsman bin Affan. Enten setunggalipun sahabat sing badhe sowan Utsman bin Affan iku mboten hasil-hasil. Mari ngoten kalian sahabat Utsman bin Hunayf ingkang ngriwayataken hadis menika dipun aturi jenengan lampahi cara niki. Akhire nyebutaken cara kala wau, wudu nek dereng batal nggih langsung salat 2 rakaat, mari konten donga tawasul datang kalian Kanjeng Nabi. Dan setelah itu ternyata mboten dangu tiyang kala saged panggih Rasulullah, panggih Utsman bin Affan ngapunten, langsung dengan mudah saged panggih Utsman bin Affan berkat tawasul datang Kanjeng Nabi. Lah modal niku Kanjeng Nabi nggih sampun sedo, sampun sedo. Jadi tawasul baik dengan Kanjeng Nabi nalikane tasih sugeng napa sampun sedo niku padha. Soale napa? Derajat kenabian niku baik Kanjeng Nabi niku sampun sumare napa tasih sugeng niku sami. Terus enten malih tawasul niku langsung ngundang kados sing teng ngene manakib ngoten niku.
ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah. Wahai para wali Allah, jangan tulungi kula. Niku nggih termasuk tawasul. Niku termasuk tawasul. Lho kok njaluk tulung wali? Biasanya pertanyaannya ngoten. Lho kok njaluk tulung gak oleh? Njaluk tulung niku nggih termasuk tawasul nggih. Mbuh sing dijaluki tulung niku wong sing jek urip napa wis mati. Nek sing wis meninggal iki khusus zawatul fadilah. Niku hakikate sing nulungi niku ya Allah to. Allah. Apa mboten syirik, mboten sing syirik niku nek mengerakne menuhankan nganggep sebagai pangeran atau sebagai Tuhan. Saliyane Gusti Allah di samping dhewe nggih menuhankan Allah niku jenenge menyekutukan Allah. Tapi nek tawasul niku mboten menuhankan. Lah wonten hadis ingkang dipunriwayataken kaliyan Imam At-Tabarani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, idza adalla ahadukum syai'an aw arada aunan wa huwa bi ardin laisa biha anisun. Jika kalian kehilangan barang atau jika menginginkan pertolongan sedangkan dia berada pada tempat yang di situ nggak ada orang sama sekali, fal yakul, maka ucapkanlah niki dawuhan Nabi, ya ibadallah ainuni, wahai kawulane Gusti Allah tulungan aku. Fa inna lillahi ibadan la narahum. Krana sak temene Gusti Allah iku gadahi kawula-kawula la narahum yang kita tidak bisa melihat mereka. Niki termasuk tawasul. Tawasul. Tapi yang jelas kudu zawat fadilah. Tiang-tiang sing duweni keutamaan sing diniati. Tapi nek sing gak duweni keutamaan itu mungkin ya jelas boten saged damel tawasul. Ibadan la narahum, kawula-kawulane Allah yang kita tidak bisa melihatnya niku iso ana kalane niku para malaikate Gusti Allah. Iso kalane para wali sing kita niku boten saged ningali. Utawa para nabi sing kita niku boten saged ningali. Lho lha wis meninggal nggih, pun meninggal, tapi derajat kenabiane, derajat kewaliane niku pancet tetep. Wonten riwayat sahih nggih, nalikane Sayyidina Utsman niku kan akhir hayate niku dipateni wong. Dikeroyok wong meninggal. Di demo terus dikeroyok dan meninggal. Niku ujian berat. Niku nggih ndadekne munggahe derajate Sayyidina Utsman sak pole nggih. Wong Sayyidina Utsman niku wis 10 sahabat yang dipastikan mlebu swarga, mantune Kanjeng Nabi termasuk as-sabiqun al-awwalun. Ternyata akhir hayate niku cek diuji maneh sampai beliau niku sedo. Nalikane Sayyidina Utsman itu dikeroyok kalih tiang-tiang dolim sing ajenge mateni Sayyidina Utsman. Dikepung omahe. Sayyidina Utsman itu terjero kamar. Mari wonten nguwasi cendela niku enten roe Rasulullah. Rasulullah pun wafat waktu niku. Sayyidina Utsman itu ningali Rasulullah. Terus ditawani ngeten, Utsman, saya kita kai
rong pilihan salah sijine rong pilihan sing tak kek nyawakmu. Siji, awakmu tak dongane slamet teko kebungane wong kabeh iku mang. Sing nomor loro, awakmu buka bareng aku. Waktu itu saya tidak Usman siang soalnya panjangnya wis diniati poso pisan soalnya panganan minuman itu dirampas kali tiang-tiang sing mateni niku. Saya tidak Usman itu milih sing nomor loro. Nggih, Kanjeng Nabi kalau tak milih buka bareng jenengan mawon. Pun akhirnya mboten dangu tiang sing ngeroyok Sayyidina Utsman itu melebet kamar Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman itu meninggal dalam keadaan luka parah. Lah niku Rasulullah pun wafat. Tapi tetap ya tasik sambung ya. Nah, sing jelas derajat kerasulan kewalian nggih niku boten terputus dengan bapak orangnya. Lah niku mungkin dadi napa nggih? Dene tawasul bidawat nggih, dawa dadi wasilah nggih, bidawatil fadilah. Zaman saderenge malih nggih sahabat niku nate enten paceklik. Paceklik nomor. Sahabat kula wau niku sowan teng ngene Aisyah, Siti Aisyah. Kali Siti Aisyah langsung dibudingne makame Rasulullah. Cara wae teng mriku. Umpamane. Lha iku mosok lali awakmu karo nggon niku, mesti teng ngene makam Rasulullah. Dadekno makame Rasulullah iku cenderamu karo langit gawe ndonga niku. Terus enten riwayat lain sahabat kala wau sowan teng makame Rasulullah, ziarah teng makame Rasulullah cukup ngucapne ya Rasulullah istasqil ummatika. Ya Rasulullah jenengan suwunaken udan damel umat jenengan fa innahum qad halaku. Umat jenengan ini dalam keadaan paceklik. Ternyata tiang kalau wau sak seretan keturun terus ngipi panggil Rasulullah, wis tenang, masalahku beres, salamku ae nang Umar bin Khattab sampai niku nggih termasuk tawasul. Jadi ziarah teng kuburan dawat fadilah, wong-wong alim, wong-wong soleh sing nyata niku yo saged sebagai bagian teko tawasul secara syar'i. Pun paham nggih Bapak Ibu? Muga-muga kabeh iki paringi slamet, mugi sak anak-anake keluargane panjang umur, sehat walafiat untuk bisa ibadah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sholatan tujina biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubayyinuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.